Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu karo dulur kene sehat nggih Pak Bu. Muga panjang umur. Rezekine melimpah ruah. Bengi iki ditanggapno ludruk Budi Wijaya karo Bapak Karso. Muga barokah kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangan pitik nandur pari nok tengah sawah durung dinikah kok wis meteng dhisik gak bahaya ta nek ditakoni jari amal jariah salai dewe kate enyah enyoh sabot-sabote golek digawe nyar utang meneh. Iya teko dilakoni ae. Ku coba melimpar manggis. Manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar Bismillahirrahmanirrahim.
krisis ekonomi uga kepingin ngangkat derajat kaum putri. Sing nomor 6 sinebut Ratu Kondang Kaloka, Indonesia dipimpin Bapak Bambang Yudhoyono. Senajan sembarang larang cak, gak perlu ngeresulo. Sing penting ayo bareng-bareng dungo nang sing kuwasa. Sing nomor 7 dolar sinebut Ratu Lenggono, Indonesia dipimpin Bapak Jokowi Dodo. Piyayine sabar, atine nerimo, muga-muga wong sak Indonesia dibarokai Gusti Allah. Amin. Ngapunten bapak-bapak para penonton, niki mangke apa ae sing dicakno pelawak Budi Wijaya niki permintaan saking sing duwe gawe, saking Bapak Karso. Dados engko pelawake kudu ngene niki manut kali permintaane Sohibul Hajah. Pun muga-muga kula dongaaken Pak Karso hajate mantu, muga-muga marinduwi gawe selalu dibarokai Gusti Allah Bapak. Muga-muga rejekine melimpah ruah. Muga-muga iso tindak Mekah Madinah. Allahumma kemantene muga-muga dadi kemanten keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Penonton ya tak dongakno muga-muga rejekine sing barokah. Ojo lali nek duwe gawe nang gapo ludruk Budi Wijaya. Cek barokah. Allahumma alhamdulillah. Suwe ora jamu godhong telo. Wesuwe ra tau ketemu pisan awake lara. Melo jamu-jamu. Gurung wayahe metu kok ya wis metu. Kon mang wis tak kurungi lho. Gurung wayahe metu lah kudu metu jare. Ya dimpet, Mas. Brojok. Wis dikurungi kok mbrosot. Jamu-jamu melok. Iso. So, Pak. Sekarang kamu nyanyi jamu-jamu. Nek iso sapari antok tak jak. Sapari antok. Sapari antok. Aku mau nyanyi. Suwe ora tau jamu. Jamu godhong telo. Suwe ora tau ketemu. Ketemu pisan kok dadi rondo. Alah wis gerang kok diwarai lho. Suwe cakut mangape kok keliru. Lah sing bener. Lah apa kok suwe iku? Lah sing bener. Suwe ora tau jamu. Lah suwe apa gak suwe? Suwe ora tau ngono. Ngono ora suwe. Awe suwe ra tau ngono. Ngono pisan. Ora iso suwe. Ngono-ngono apa? Ya ngono iku. Ayo kon joget to. Aku sing joget. Iya. Awakmu? Aku sing nyanyi. Sayang-sayangan. Suwe ora jamu. Jamu godhong mlinjo. Wes suwe ra tau ketemu. Ketemu pisan. Wes suwe.
Masa nyonggo awake. Nyonggo awake kok gak teyeng kon niku lho. Yo ket to kancane diganti yo. Lho kuda-kudamu gak kuat. Lah mati ngono yo ngomong lek jane kok diganti. Coba aku apa sing joget. Oke. Aku sing kuda-kuda. Oke. Cuwe ora ora jamu. Kuda-kudane. Oh, alah, tadi enggak ikut kuda-kuda. Yo yo. Ngene. Iya. Ayo teko mburi ae, kon cek gak tiba. Kok mburi? Iya. Kon cek gak tiba. Iya. Suwe ora jamu. Ate jamu godhong atel. Gawe kok lemu nginggati kok ndong ngono lho. Lah lapo ngono kok arep kuda-kuda ya. Walah yo yo kon niku. Wis gak jamu-jamuan tut. Tambah loro kabeh. Tambah loro kabeh. Iki main ditanggap karo Pak Karso. Pak Karso kadate mantu. Mantu. Apa sebabnya kok dijenengno mantu? Awakmu karo. Goblok metu dhisik. Lambimu. Mantu tegese iku dieman-eman gak oleh metu. Polane kok kondang gawe putu. Lambemu kok. Nek wong saiki ngarani nikah. Nikah. I ni N I K A H. Itu singkatan. Singkatan. Ono perpanjangane. Ono perpanjangane. N nikmat. I indah. K keluarga. A akan. H harmonis. Dadi nikahku nikmat indah keluarga akan harmonis. Iku nek nikah. Nek wong biyen ngarani rabi. Nek wong tuwek-tuwek biyen iku ngarani rabi. Hurufe R A B I R A B I. Iku ya ana tegese R jare manten lanang R. Iya. Rasakno. Lho. R rasakno. A aku wis jamu. Lho. B bayu bayu. Iki sing tak goleki. Yo yo kucul kok niku. Sing duwe gawe jenenge Pak Karso. Pak Karso iku mbiyen mbokne meteng sampai nglairno, lair diprokoke gawe jeneng Karso iku ya ana maksude. Asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Wong tuwek-tuwek nek jenengno mesti diapik-apik. Diapik-apik. Perlune anake dadine cek apik. Cek apik ana maknane, ana maksude. Karso. Karso. Saka huruf K A R S O. Iya. K kusuk ibadahe. Ye. Ya, candane. A A atine mulya. Kusuk ibadahe A atine mulya. R ramah tamah. Ee. S supel pergaule. O oleh tambah sangu pira aku kok. Kal yo awakmu sembuar kok iso ya. Aku mbok tut. Lah iya. Mantene dirempyo-rempyo. Manten. Heh. Kadang jeneng ngono kuwadi. Kuwadi ku ya ana maksude. Apa sebabe kok dijenengno kuwadi? Kuwadi tegese kuwadi, manten wedok kuwato nyangga barang sing gedhe. Lho. Aja rusuhan lho omong. Sing rusuhan sapa? Sing dimaksud kuwato nyangga barang sing gedhe. Kuwadi kuwate kursa de iku dawuh. Oh. Dadi dawuh ku ana telu. Siji dawuh wong tuwa, loro dawuh agama, telu dawuh negara. Ya Allah Gusti, kok pinter temen-temen. Alah belajar petang dino jare. Kuwade, kuwade. Kadang-kadang nek pinggir kuwade ana lambang dua burung, nah, manuk, manuk. Maksude apa iki? Maksude gambar manuk. Ya. Manten wedok ngomong, muga-muga aku le bojo sing duwe manuk. Loh.
Lah masih gak ndonga ngono ya tetep oleh manuk. Loh, aja ditanggapi dengan cara negatif. Maksudnya manuk itu manuk burung merpati, manuk doro. Lambang perdamaian. Lambang perdamaian terbang bersama menuju ke arah bahagia. Awakmu biyen yo dadi manten biyen iku yo awakmu dilunggono kuwade yo. Lo yo gak. Galengan. Dilunggono apa? Ya kuwade ku. Kuwade. Iya. Terus awakmu biyen yo diiring ngambek wong hansip. Iki lo takon iki mesti manuk. Ya wong tut kok. Terus awakmu biyen iku ya dituduk ndok barang? Gak, dituduk ganden. Ya ndok kaya nek ditakoni kok aja mangkelan ta. Gak takonmu nrecel ngono ya, Rek. Kadang-kadang wong-wong iku jaman kuno biyen, manten lanang karo manten wedok, iya. Iku lho balang-balangan sawat-sawatan suruh. Sawat-sawatan suruh. Apa awakmu biyen ya disawat suruh? Oh, gak. Sawat apa? Watu kumbung. Kok ben bong kok. Ya suruh tut kok. Bareng kok mangkel kok. Ya suruh. Bengi iki yo hajate mantenan. Iya. Loh. Ayo. Loh, aku sing awakmu nyanyi aku nyanyi. Menghibur kemanten. Oh, menghitung kemanten. Menghibur kemanten. Iya, iya. Ini madep rene. Madep rene. Ini bingung aku madepe. Cek kabeh ketok. Engko madhep rono nyingkur sing dipigawi. Gak dibayari nyuruh kon. Heeh. Bengi iki yo ajate mantenan an. Sing duwe gawe nekakno hiburan. Budi Wijaya sing dadi hiburan. Pancen Budi Wijaya lodrok sing paling andalan. Kok iso? Aku mbok. Aku sewene gak apa-apa. Ajen apa? Meh aku. Kok iso wae? Aku mbok to. Buyare engko yo mesti para isu. Aku ya rasa iki agak dibayar. Iki parian yo. Oh parian. Buyare. Buyare yo engko para esuk. Mantene tak delok tenguk-tenguk. Tenguk-tenguk yo. Lah kok karo ngantuk. Bareng mlebu kamar dadak manten lanang jaluk. Loh. Lambini kon iku lho. Njaluk wet. Njaluk apa? Njaluk wedang kopi lho ben gak ngantuk. Cek gak ngantuk. Njaluk wedang kopi cek melek. Masih njaluk ya mbok kira-kira. Iki ya dijawab. Ya ya oh. Masih njaluk ya dikira-kira. Lah iya. Karo ngenteni turune mara tuwa. Wak karso lungguh ya kok karo ngrokok bareng manten lanang wedok mapan dadak bayange jeplok. Heh, labemu kok niku. Jeplok itu durung dipak. Bayang jeplok ya tibone miring. Kok ejek ae. Bayang jeplok ya tibone miring. Ing. Manten wedok dadak tiba gulung kuming. Kok iso? Ati mbok tut. Manten wedok bengok-bengok. Ya, sangkakno ana maling. Manten wedok ngomong, "Pak, aku dintup kala jengking." Lambine kon. Kala jengking, Tut. Kala jengking ya entupe mandi. Kok ejeki. Kala jengking entupe mandi. Mandi. Pancen iku kewan sing bebayani. Nek dintup pisan yo lorone setengah mati. Nek dintup bolak-balik enak tenan. Lambimu kon iku. Enak kok. Nek nyanyi kon nuwun sewu. Gak iso ngalahno Taji. Ngalahno Taji. Maksud Taji ku wis tuwek pinter nyanyi. Pinter nyanyi. Heeh. Taji ku. Iya. Gudange lagu. Loh. Terkenal no YouTube Budi Wijaya. Iya iya iya. Taji. Ada mau rasane arek metu. Ya Allah Gusti, iki lho pedhete sapa ucul iki. Awak lho. Ja iki pedhete wae.
pengadilan. Lah gak ngono iku lho maca apa lah ngono. Rek rek wis mak ayu-ayu. Lapo kok bermosen barang mbok dicukur. Lah kan gumun. Ayo. Enek brengos gumun. Ya Bapak Jaka brengos ngono ta. Iya. Lah kan ro kucang. Kucing. Eh? Kucing. Kucing. Kucing tak kucang. Kucing. Ayo kucing ku lanang wedok ya brengos. Main sulikin anak mungkin. Kucing ya kucang. Maksudku, nek brengos mbok cukur tambah ketok ayu. Lo. Ro kemanten lanang karo kulon wedok. Aku dicegat, oh iki Pak Taji. Ya, ya. Yo mari ngene ku. Pak Taji bro sampean kok kuandel. Ha. Nggih kandel niki. Nggih golek duwit. Bang lunas kok ora brengos. Gak ngono. Sepeda lunas ya kok ora brengos. Tuh dituku. Taji kok macak ngene dadi apa nih? Tak kongkon. PKK ta. Nggih. Ate rapat PKK. Kon ku rapat PKK. Kon tak ceritani. Iya. Taji. Kadang macak wedok wayu. Ya. Bapak Bian itu tahu dadi sindene Pak Anom Suroto. Ora percaya. Aku dadi sindene Pak Anom Suroto wis 6 tahun setengah unjul sedina. Oh, anggen tahu temen ya. Lho iya, kabare tas iki dijak Pak Mas. Wah, aku ora nyinden ora ndok Indonesia tok. Nang ndi? Ndok Hong Kong. Lho. Ndok Hong Kong. Ndok isa cara isa cara Hong Kong. Bareng aku ndukono, ndukono pelek go Hong Kong iku. Iya. Kate hawane kaya ngono. Heeh. Aku ku nguyah, nguyuh ae. Lho terus awakmu nguyah. Iya, ndukono aku takok kunci nggane WC. Garo. Wong Cina kok mbok takon. Hong Kong mbok takon WC. Lah tibakno Cina iku nek bahasane WC iku apa? WC iku cara ngono cara ndukene toilet. Toilet. Nek di Hong Kong iku ora WC, ora toilet. Lha apa? Leng tai wong. Apa ji? Leng tai wong. Leng tai. Gendeng. Lha iya leng tai wong ah. Tapi aku gak percaya lek Taji dadi sinden nang Hong Kong terus suarane kaya apa jajale. Ceritane kon dijak Pak Mantep iku ya apa? Nah. Iya, aku dijak Mantep ya. Hari dadi Surabaya. Aku jeda. Awakmu dijak Mantep hari jadi Surabaya ceritane piye? Ceritane ngene. Halo. Iya, aku kemuwaju aku. Ditelepon. Eh, halo. Iya, aku kemuwaju tapi kepentut. Mbok wedok-wedokno. Tak wedok-wedokno. Ini siapa ya? Saya Bu Taji. Terus. Tanggal 2 apa? Mari ditelepon karo Pak Mantep. Mari ditelepon Pak Mantep jebret. Iya. Aku diparani. Terus dijemput, dijumpur plek, ditumpakno Honda Jazz. Oh. Ngarane Honda Jazz kok ora Jazz. Dijak nang Surabaya. Dijak nang Surabaya. Tanggapan. Tanggapan Nduk. Nduk alun-alun. Alun-alun Surabaya. Heeh, bareng Nduk kono plek. Buyuh, buyuh, buyuh. Penggemarku pas. Lho, Cing. Mudun teko mobil. Mudun teko mobil plek. Aku kemayu, melaku aku. Iya, iya. Tak wedok-wedokno. Iya. Telenok. Amak telenok. Bareng aku kebreset kayak teletong. Lapo kok iso kebreset teletong? Mongko ndok kono sindene akeh. Begitu munggah panggung. Aku munggah panggung jebret. Kacak penggemarku puluhan ewon. Ya Allah. Buyo. Lu buta aja. Kemerisak kene itu. Terus. Langsung maju. Langsung maju. Sek. Nyawer ya. Ngidoni kok. Ya bener aku didoni wong rai kaya ngono. Ji. Kon tak kon macak kaya ngene. Iya. Pinginane kena wis tak kandani. Aja demek iki, aja demek iki. Heeh. Lah wong atas iki. Aco. Aco. Kurang ajar, Bon. Kok ato
Oji. Eh? Lah kok atos? Jare gombal. Gak ngono. Mbok tadek napa itu? Tak kok gambung kandhani blas iki. Wi ngenani wis tak omongi sih kon. Ngarep iki lek ana perlombaan, ana festival. Nek lulus bayaramu tok 200 juta. Oh jelas. 200 juta. Ah, menek tak ge tuku motor-montoran. Lah apa motor-montoran? 200 juta ya motor temenan. Eh? Pajero. Oh, ora Pajero plastik. Kon kudu eling skenario ni. Iya eling. Eling durasi. Ah. Yo. Iya. Terus ya kaya ngono iko sing tak omongno iko. Ya. Ulangno iko. Heeh. Aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Iya. Lulus 200 juta. Wah, yo. Kena gitu ku salikin. Jembek aku. Salikin kan. Coklin. Selamat ya. Selamat. Oke. Okay. Tanteni ambek ngombe kopi. Iya. Tanteni warung. Heh. Eh nono karo ngombe banyu aki. Kopi. Eh, tak kerupuk Pak. Banyu aki. Hei, pokoke yo gua. Hei, pret. Pret. Jembek aku. Selamat selamat. Ya posit dah. Ya ilahi Allah Muhammad Rasulullah. Kita salah aku gak beledos. Iya. Jadi ronda semuanya telung tahun suwene. Alah alah kemaju. Ah kacau kacau. Pancen jadi ronda ini jadi kucap ane tonggo. Alah notot ane tak ada. Eh tak tak uyu tatap lu kok. Lemer kamu. Nek. Jopete wong wajah nduk kene iki. Lah, ya babal. Ngene kene tunggal sito engko sak kuenakno, Be. Acuh, acuh. Masalah pancen rondo-rondo wis suwene 35 taun. Pak Bayan mara riwi-riwi nang nggonku. Jarene ngene. Katene tak kono kok padha. Pancen beneran temenan kok aku iki. Mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga, sampai namanya Bet. Oh, berarti aku song ilang. Gane jompete wong wedok beleng. Ngene iki nang enek-enek tepakne bae. Lah apa? Kaiso. Mangga, mangga. Niki mboten asal dideme. Ah, mboten demo tak menakne kok. Eh, mboten saged, mboten saged. Ya cuk iki. Oh, mboten saged. Ayo, celucak karo bekakase wong wedok. Orang andel, orang andel nek kon wedok. Padha wedoke ku gak apa-apa, masih aku ngrogo ngene iki mbamane ngene. Gak iso duwe kok pek engko. Gak melok oleh rezeki katene ngepek. Ngene lho iki lho. Ora usah. Ora usah panganan apa kuwi. Iki lho katok iki lho. Ah, iya ba. Genau, kan itu tak tetap.
Bojo. Kulon pun. Bojo. Iya, Pak. Bojo, ya. Mbak. Ini tidak ingin ngawur. Yang ini jepit kujanya di jepno Rene. Ini loh. Jamilan ora melok iki soalnya campur sari barang kok cok kene iki rasa campur sari eh jadi rambut pendek. Ayo, wani cewek dong. Wani, eh? Wani. Oleh sampai katok cici kontak jendol satu sewu. Ya, gak apa-apa. Eh, gak apa-apa. Gak apa-apa, berondol aku. Oh, gak apa-apa, wani yo. Wani, ayo. Ayo, ya apa? Jajak serp kena gebok-gebok. Pun tiba rondon dada. Iki. Lah kok ngono rupane? Lah kok ngono rupane? Nah toto. Kenapa? Ini bakal apa? Saman mbok rondo ndak dapat? Iya. Masak? Iya. Lah kok power sis bojone Pendeta Durna? Eh? Kok power sis? Persis piro rupane Pendeta Durna? Bojone Pendeta Durna. Bojone? Iya. Persis. Persis piyene? Lah persis takokno, takokno. Pak Edi iki takokno. Ki. Pendeta Durna persis sapane iki? Si tak apa dalan. Mat. Bojone. Bojone. Nini Permoni. Iya. Bener. Yo Nini Permoni. Persis jaran. Persis jaran, persis jaran. Kagak dibuka oh sejarah iku lho. Bojone Pendeta Durna ngono. Jaran kok potong amudron. Terus ambemu ireng koyo jaran. Apa? Mbok kudu tak senggut ae. Mun kok kate unggah-unggahe Kang Mas andane lumut. Unggah-unggahe. Andane lumut. Apa ngatasi, Kang? Yo, gak ngatasi yo tak golekno utang-utangan. Kok golekno utangan? Kemacamu duwe yo. Lah kok gak ngatasi? Iya, wong andane lumut kuwi boleh betahe tak glani jerene. Betah lapo? Betah lapo? Betah nomor duit? Gue gak duit pira? Lah kok gue mau duit? Ate gak ugain, Bo. Gak ugain, Dek. Si kok gawe apa, Nak? Kok gue gudek barang? Iki buka gudek, Dok. Iki ngono pusoko. Oh, itu dari pusopo. Iya. Lah pusopo apa? Saya ngelak ikan kamu. Delok ikan kamu. Delok ikan kamu. Ngene gak boleh bingung iki. Alah nyocot ae. Dhewemu ku pira? Jaket dhuweku 150 disawer ngono. Oh, berarti aku. Sembrono. Aku mari
Sastra iki anyang-anyangan karene. Gepak-gepuk. Iki ngono pusaka. Pusaka apa? Jare sih mbok ngono iki pusaka Cempeli Sodo Lanang. Apa? Cempeli Sodo Lanang. Cemeti kok cempeli. Cemeti. Awakmu sing takok sih, tak jawab. Kok ngeyel? Wong aku sing duwe. Heh? Kok ngeyel? Iki ngono jarene si mbok Cempeli Sodo Lanang. Kok ngeyel? Cemeti. Cempeli. Cemeti. Cempeli. Cempeli. Iya nare senengamu. Beno gunung iso jogrok, segoro iso asap. Lulah ni wah ya ke? Oh ya ke. Ayo boleh rona ya. Ayo. Aku tak boleh bateri. Oh kena. Kok iso? Di sabeno awakmu lo iso joget. Wah orang ade. Temenah. Allah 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 Allah. Gila ni. Joget. Jane tak gawe ngene. Oh, jaga ngandel. Ora ngandel. Ora ngandel. Atuh, atuh. Palang. Kene kene gak nggon. Lah jane cek iku sing gak tok. Kok kene ae. Jingkat. Kacil, kacil. Aku tarik no anakmu. Tak tarikna ndak ya? No. Ya. Temen no. Nek diterima aja ring mering. Gak diterima piye? Aja ring mering. Lah gorong-gorong lambemu wis ngomong aku gak diterima. Ya ya. Ngomong sing apik, muga-muga diterima. Heh, ngomong sing apik gak iso. Lah nek gak diterima kok terus iye jajal. Jelas moreng-moreng, nek iso ya diterima. Wong kok gor ditarik nemu iki. Ayo. Ayo. Mau duit paraga. Ala, nek dikata dumi gak. Ayo tarik dong. Tarik dong. Ger putra ditarekno mau dijondo sampe bingung aku macami lanang apa wedok wedok tapi narekno itu mang suarane lanang apa wedok lanang bener apa salah enggak salah bener apa salah lah suara piye kudune suara wedok dicocokna karo macake piye piye aku ngono piye apa rai piye piye Piye. Ayo. Ayo. Mama kok teko ambung aku. Aku piye kok? Lah jane kene kene. Ora wae tak kok nang aja. Kene. Kene. Bong balek iki kali te bong balek kau. Ya wis disa. Ya, ora becok lu. Ngene lho. Ngene. Kene rene. Lah aku kene. Ma, kok kok ijo ni nek? Aku rekene. Kok mau? Halo, halo, halo. Ger putra. Ya, itu bener itu. Ojok, ojok. Bener suarane yo ngono ku mau. Lah ya bener ngono lho. Wah. Wah. Lah oleh. Oleh tangane.
nduk lah kok iki ngene. Ger putra beneran ae sing kene iki rasane kemeng adat no nger putraku ku si Andi Andi bingung aku ngolah-olah. Sampai gak bingung lo. Ya apa sih? Aku kaya jodoh masalah. Joget aja ngono. Pakku dudur ini segarai. Lo ngarep jari kenean. Saya kena buri ya kenean. Terus piye? Ya joget iringan-iringan ngono ya kena. Oh Tok kadang ludak, tok kadang ludak, tok kadang ludak, kadang ludak, kadang ludak. Kita kagok gocean. Cagake panggung. Lha kok gak gocean apane gak aku rotoh. Wong kok iso. Ya apa sih, Mbok? Gak oleh. Kae. Lho, Gur. Pancen kepingin saweran.